wis duwe pilihan. Sampean bline ngeraken yen wis duwe dedemen, gal dina kesanding cuma baturan limung kindi kawin. Aji Putra Official spesial tako Riting. Najan sepira demene seperi terasa kaken sampean gandeng wadone pura-pura mesa. Padahal nangis batine senyum teka tonaken lebih ada di jodoh kuat kuat takkan nanggure bibi tresna tapi cukule larang cinta sun ke bladeng ning tengah dalan demeni wong lanang durung kabaran wis duwe pilihan sampean bline ngeraken yen wis duwe dedemen gal dina kesanding